aja sampai pedet hati ini niku nyambung terus ngono lho. Ha nek mboten nyambung terus gak dikeru lah. Berarti nyambung itu tidak berarti terus Allah Allah Allah. Mboten, mboten. Dadi batin iki nyambung ing ngersaning Gusti, ngono lho. Dadi sambung. Mboten. Mangane teng ngriki sing jenengan tangetaken kula wau lak dereng kula jawab, Pak. Kula nyuwun pinageran pinayungan kinabulan kinemulan kisinamatan awak kula lan keluarga kula sedaya sampun ngantos wonten setunggal alangan punapa-napa wonten sejaala sampun ngantos tumomo satu-satu dados sekadang kula nyuwun ayem tentrem yen mati ayo bebarengan balik sampurno nang asal mulane lho. Dadi asale teko Gusti Allah kudu balik nang Gusti Allah, ngoten lho. Tiang anu mbah nopo supados kula niku saged ikhlas ngoten derek-derek ngoten saged tiang ikhlas kados jenengan niku pripun mbah? Carane gampang nggih belajar. Tiang saged manunggal nyawiji kalih Gusti Allah niku sak lintune Islam nggih saged mbah Bri? Saged. Saged nggih. Saged. Sedaya cara bimbingan agama nopo pun tuntunan niku saged ngriku. Balik teng lakune. Ngoten lho. Teng lakune. Mboten usah kaken pola berarti tiang niku asal lakune sae insyaallah temoto sedanten tumoto sedanten nggih. Nggih. Nah, tapi kadang sing diuber derek-derek niku Mbah Pri. Nggih. Sing diuber derek-derek niku rata-rata kan pengin membuktikan mata batin. Nggih. Meditasi pengin saged ningali ngeten. Lah niku pripun janjane tepak napa mboten karep kados ngoten niku. Ngeten. Ningali nek sing ditingali kepingin roh setan-setanan jinjinan nggih keliru. Mboten lho. Keliru. Lah nek sing ditingali wau kula kepingin sumerep. Sak lebete griya kula niku enten napa? Pomo nek kula ketok ku kene iki ana setane, ana kuntilanake, ana ana ya. Ya apa carane sejeno lah ngoten nah. Ya ngoten mau. Saged ngoten niku. Saged. Betah waktu dangu ngoten niku latihane. Dangu. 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 Tergantung niki niku wae lho. Ngriki. Nek nyambung terus nggih cepet iso. Napa malih nek kene iki disambung iso nyambung nang sakti paningal. Digeli sagete. Ngoten lho. Lah nek tiyang niku pengene langsung napa menembah kali Gusti Allah napa lewat jalur semedi lewat jalur meditasi sak gradakan setengah jam langsung saged itu mboten saged bagi niku mek dikeru liwat itu diliwat tok ngene dewer no dibaleni manen nanti kok gak ono ngoten nggih dadi sing kados ngoten-ngoten niku instan-instan ngoten niku mboten sejati mek dikeru tok. Anak sejati ini kepingin bukti wujud sejati ini sumerep ini nggih suwe monggo pelem ngono mlakune liri-liri ngeten dadi kena didelok ditamatno ngono lho. Lah nek instan ya wis tok. Gusti Allah niku sejatine sinten to, Bapak? Gusti Allah niku kanton anune sing ditanggetan sampean tanggetak niku nek nurut Jawa niku enten Gusti Agung. Gusti Agung. Gusti Allah niku Gusti Agung. Engkang nguasai alam jagat niki. Nggih. Mboten saged ditingali. Mboten saged. Mboten saged ditingali niku, tapi kena ditateni suarane nek ngekeki tamba wong niku, nek teko Gusti Allah niku pas.
Mboten ada mboten tidak. Ngapunten Mbak Pri. Nggih. Swanten niku nggih. Saking ngriki apa saking ngriki? Saking ngriki. Niku pas mboten ada mboten tidak. Tapi nek kedaken pek ngenten niku gangguan bangsa alus. Serangan. Tapi waduh nggih bangsa alus. Meleset ngeten nate nggih Mbak Pri. Nggih anu nek pun ngoten niku kantun pikiran kula. Pikiran kula lho. Kula baleni malih. Oh. Ngoten. Tetep diraosaken nggih. Nggih, diraosaken. Kali kenyataan dicocokaken kali dengan sakti pamireng, sakti paningal ngono lho. Jenengan mboten nate ditugeni intel polisi ngoten disuni bantuan ya terus ngoten-ngoten niku Mbak Pri. Ampun ngomong niku pun belenger. Mun belenger kula niku biyen niku gelek narep tiang. Napa, Pak? Narep tiang. Narep tiang niku napa, Pak? Nggih. Bengi kula dipuru kali polisi. Heeh. Mantun nyepung tiang wonten niku nggih. Nah, mboten ngaku-ngaku kula diceluk dikengen narep. Kula narep mboten tanggal kata-kata. Heeh. Sampeyan ngerokok, Mas. Nggih, rokok nopo? Biasane kula di Samsu. Intele kula celuk. Sirsih mrene yo. Aku tukokno di Samsu rong cepet. Kula paling ngangen, Mas, rokok Mas. Niku rokok cedhet-cedhet kula takoni. Sing kula takoni niku duduk tangkeme sing jero niku. Akhire nggih crito. Akhire kula ngiyaten tok. Iya wis iki pelakune ngono. Interogasi nggih. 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 Niku biasanya kasus napa mawon, Mbah? Pembunuhan sing kata. Pembunuhan. Salah satu kasusnya pripun niku, Mbah? Coba diceritakaken, Mbah. Sing kados iki gedangan marinir niku. Nggih. Niku sing estri dipejahi. Lah. Ceritane niku kan dianggap nyolong pitik ngono lho. Mari ngono terus. Si wedok dipecahi. Lah dipecahi. Ya mbek niku goleki anu kira-kira sapa sing mateni ngoten. Lah ternyata sing mateni niku bojone lari niku tapi enten ditahan enten ngene. LP ngono lho. Ada di pos terus polisi mubeng-mubeng ya mboten enten. Gak ana Mas. Anu, aku goleki. Wong awakmu goleki mumet-mumet kono tok. Arek iku nyambut gawene dandani mesin TG. Iya Mas, sampeyan karo Mas. Ya iku ning jero LP, waduh si teng LP kepanggih akhir. Iya bener sampeyan. Iya. Lah kados kedadosan ngoten niku sering njenengan buktiaken menene niku warga napa mboten Mbah? Napa mawon misale yogane napa mboten Mbah? Nggih. Nek polisi-polisi niku pun pamu kula. Oh. Dadi kados pembunuhan teng ngene sepanjang niku rumen sepanjang tani niku. Heeh. Sampai bojone polisi ini sak anake dipindah niku teng sepanjang tani niku. Heeh. Kangge nunggu sing dituduh niku wau. Oh, si tudurku melarikan diri. Nggih. Akhire ngoten ajenge Riaden niku namine anu sinten Pak Matawi niku limat-limat opo lho apa ngono kok tandur kono ngingon anu ngingoni asu turu lho lah yo opo katene areke lho Kalimantan lho engko lho riyo kurang dino telu dino areke teko bar riyo kalau telu dino teko saestu ya kari nyebak mawon. Nggih, rumiyin. Nggih, rumiyin ngoten sering ngoten niku rumiyin. Nggih. Mane kula sampe apal tilpune Sirsa Sidoarjo 8921160 lho. Lah sampe apal saking blengere. Sampe apal nomor tilpune istana nggih, Pak nggih. Mboten mesti apal sak niki. Kula mung rombune tok 005. Nek istana ini ku 0039, nek kepresidenan 005 ini ku. Ini wonten derek-derek tangret Mbak Tri.
peningale panjenengan, nggih, pandangane panjenengan kan kathah tiang ramal. Niki donya niki kok kuwatah tiang di skenario supados saged pedah kuwatah. Lha niku napa leres babde menurut jenengan lho. Wonten pihak ingkang menginginkan pengurangan manusia massal di seluruh dunia. Betul nggih. Betul. Bahkan ada yang menghitung manusia di seluruh dunia hanya akan disisakan 28,7% sak atus ngoten ya Mbak Pri. Nek niku mboten. Mboten nggih. Mboten. Mboten. Yo dianggep ae niki sing dikurang-kurangi niku keluarga berencana. Nggih. Tapi memang leres nggih Mbak Pri. Nggih enten. Bang ada yang menginginkan itu ya, Pak ya. Nggih. Nah, sampai kali corona lah menginginkan nah, itu. Bagian dari itu. Itu bukti lah. Sudah nyata bukti. Dan masih ada yang lebih dahsyat setelah corona. Lah. Dan Mbak Pri berusaha berdoa supaya itu tidak bisa masuk Indonesia. Tidak masuk di Indonesia. Nggih. Tapi kalau feeling ini Mbak Pri. Nggih. Feeling. Kinten-kinten melebet Indonesia napa mboten? Wah. Mboten sanggup kula nek dikongkon nabir. Mboten nggih. Nggih. Kula nek mboten dikeru sing gawe urip nggih mboten wani ngomong. Nggih. Berarti lah Mbah Pri niki mbenten-bentene nggih. Nenuwun babakan niku. Nggih. Pripun nenuwune? Nggih. Nggih nyuwun teng Gusti penyakit sing sakmantune corona pun dilebetaken teng Indonesia sarate napa Gusti durung dikekeki. Ingat mau nak izinkan syarat guna. Berarti mau tanya kebutan mesti langsung diparingi boten. Boten mesti, boten mesti. Makan di sana koruan sakit garing, kadang-kadang ngeri kisah kemput-kemput. Makan mantan nadi ngempet kau tanya ku piringnya sih telus sih kait mari mangan kait disui sih telus. Luwe mana? Nanti lo. Jadi gula gula bengi ni baju gula mesti nyediani. Nyediani apa? Jar. Ge. Nek mboten sekul nggih roti, nek mboten roti nggih buah-buahan, termasuk sing gampang panganane kula nek bengine buah naga niku. Kok entek loro ganjel wis. Kayak wis silo maneh wis. Oh berarti anu nggih pasti lem wonten niku nggih sering nggih gadah pengalaman dikirimi santet napa wonten niku nggih Mbak nggih. Kados wau criyose nggih. Mangane tiyang niku nek diparingi eling nggih selamat ngoten lho mangene men teng mriki ngoten awas lan eling lho niku napa pin awas gak eling bleng eling gak awas bleng ngoten lho eling lan waspada nggih nek kados misale teng pundi-pundi kersane mboten enten kecelakaan wonten niku napa nggih saged damel cara kewalik wae. Napa wonten lintune? Kae ya napa? Mboten nate kecelakaan, selamat terus dan bundi-bundi ngoten lho, Pak. Nggih. Niku mboten saged ten anu ngoten. Wong tiyang kedunungan apes. Ngono. Tiyang kedunungan apes. Mane nek tiyang sing nggadhah kaweruh niku melaku kati metu teko lawang niki pun diterapaken ngono lho. Lah sing isi doane nggih selamat niku ngono lho. Lah sing duwe ilmu nggih ngetrapno ilmu misale kaluragan nggih diterapno kaluragane niku. Nek Mbah Pri napa ngenten-ngenten kersane medal saking griya maos napa Mbah kersane dipun paringi selamat kali Gusti Allah Mbah. Kula nek maos mengen terus duh Gusti Allah kula sak niku kudu arep sorawon. Kata mawon. Saya penting eling ya. Ya eling tengok siapa. Jangan kan nanti panjang, nanti sanjang. Eling kali dunia urip, eling kali sehingga dalam kesan ni tak berpuncak puncak yang perlu gitu. Selalu eling dalam kondisi apapun gitu. Enggak. Niku berarti mboten anu mboten asa lepas kali Gusti Allah. Nggih, aja sampai pedhot batine niku nyambung terus ngono lho. Ha nek mboten nyambung oh, terus gak dikeru lah.
Berarti nyambung itu, nyambung itu tidak berarti terus Allah Allah Allah. Boten, boten. Tadi batin iki nyambung ing ngersaning Gusti, ngoten lho. Dadi sambung. Boten. Mangane teng ngriki sing jenengan tangetaken kalau wau lak dereng kula jawab, Pak. Kula nyuwun pinageran pinayungan. Kinabulan, kinemulan, kisinamatan, awak kula lan keluarga kula sedaya sampun ngantos wonten setunggal alangan punapa-napa. Wonten sejaala sampun ngantos tumomo satu-satu dados sekadang. Yen mati ayo satu-satu dados sekadang. Kula nyuwun ayem tentrem. Yen mati ayo bebarengan balik sampurno nang asal mulane lho. Dadi asale teko Gusti Allah kudu bali nang Gusti Allah, ngono lho. Niku. Nggih. Asale saking Gusti Allah kedah langsung malih teng Gusti Allah. Nggih. Asine anu nggih, Mbah. Apa tiyang gesang niku asine nggih simpel, mboten rumit-rumit. Tapi didamel rumit dhewe ngono lho. Sajane mboten rumit, tapi didamel rumit piyambak. Nggih.